Dalan. Ayo, aja kowe sing maju. Maesa wong atel betanding karo Tohpati. Tohpati. Ilange pusaka sing kena dakwaku. Mula kanthi kuwi, gelem ora gelem kowe sing tak dawa. Nyolong anane Kiai Gandring. Aja kowe urip ing Singasari. Yen kowe dianggep luput ing Singasari, tak tampa dadi senopati ning Tumapel. Waton kowe nyengguyung kekarepanku. Yen ngono kowe isih induk. Isih uga yen kowe induk perkara ilange Ki Gandring. Aku duweni paukon. Yen tetep dina iki aku kudu nyerangket karo kowe. Kowe bisa ngrangket aku. Ora bedane kowe bisa nyekel aku ning angin tak kandhani. Buktekke ning papan kene. Mati kowe. Outras. Yo. Ya. Warat. Os.